Jadi rukun-rukune salat wajib dilakoni ku mang, nek gak dilakoni kan gak sah salate. Atau ditinggal salah satu gak sah salate. Kabeh iku catetane nek mampu. Kayak wajib ngadeg iku nek mampu, nek ora mampu ya gak apa-apa lungguh. Misale ana udzur misale. Begitu juga rukuk iku mang nek mampu wajib rukuk. Lah rukuk sing paling sempurna, sing paling utama niku ketika rukuk iku sampean padha antarane gegere ambek gulune. Dadi leter kaya papan ngono niku. Iku nek mampu nggih. Tapi kan kadang ana wong iku posisi postur tubuhne iku memang wonge rada bongkok. Meskipun dipaksa sempurna gak iso. Mesti dirada menceng titik. Memang postur tubuhne sing gak memungkinkan untuk leter kaya papan. Lah ngono iku gak apa-apa. Sing penting sampean tangan lorone nyekel dengkul lorone nek mampu. Jadi yang penting tangan lorone epek-epek sampean iki begar. Nek nyekel dengkul iku begar nek ketika rukuk. Beda ambek sujud. Nek sujud ngene biasa ngene mingkep. Nek sujud nemplek nang ngene bin iki lho, nang ngene sajadah ngene. Tapi nek rukuk benggang ngene. Lah sing dicekel dengkul lorone. Posisine sing sempurna umpama diwasi iku kaya papan. Dadi gulune ambek gegere padha rata ketika rukuk. Lah iku posisi paling sempurna. Dan iku menjadi rukuk iku menjadi rukun yang nomor 5. Wasadisu lan utawi rukun kang nomor 6. Wasadisu lan utawi rukun kang nomor 6. Sing penting titenono ndi sing rukun ketika salat. Soalnya wajib dilakoni. Nek gak dilakoni gak sah salate. Wasadisu lan utawi kang nomor 6 iku at-tumakninatu, tumakninah. Iku at-tumakninatu, tumakninah. Wa ya hale utawi tumakninah iku sukunun meneng. Ba'da harakatin ing dalem sakwuse obah. Ba'da harakatin ing dalem sakwuse obah. Fihi ing dalem rukuk. Ai rukuk itu tegese rukuk. Ai rukuk itu tegese rukuk. Dadi rukuk iku ana tumakninae. Tumaknina iku meneng sakwuse obah. Dadi sakwuse obah sampean menenge iku jenenge tumaknina. Dadi mantun rukuk ketika rukuk iku ana tumakninane. Mantun gerakane rukuk niku lho. Mantun gerakane rukuk terus posisi rukuk iku mandeg dilu. Dadi meneng sakwise obah iku jenenge tumaknina dan iku termasuk rukune salat. Lah ketika tumaknina iku maca subhana rabbiyal adzim ta'ala biasane pas rukuk. Ambek maca iku ketika tumaknina. Lah hukume tumaknina iku mang hukume ya wajib soalnya termasuk rukun. Jadi sampean gak oleh mari rukuk gatik meneng, mari rukuk langsung mendal maneh. Mendal tangi maneh. Gak oleh, kudu ana tumakninae. Iku termasuk rukune salat nek gak dilakoni ya gak sah. Jadi kudu dikeki tumaknina. Tumaknina iku apa meneng sakwise obah. Wal musannifu lan utawi musannif iku ya ja'alu dadekake sapa musannif at-tumakninata ing tumakninah fil arkani ing dalam pira-pira rukun. Dadekaken ruknan ing rukun. Dadi musannif Fathul Qorib milih tumaknina iku dadi rukun. Meskipun ana sebagian ulama sing tumaknina iku gak termasuk rukun. Tapi sunnah diamalno, termasuk hayat. Tapi sebagian ngomong tumaknina iku masuk rukun. Nek masuk rukun berarti wajib dilakoni. Mustaqilan halikang dhewe utawa mustaqilan halikang dhewe termasuk rukun tapi rukun sing dhewe. Pemasalan lumaku setuju sejalan alaihi ing atase yaj'alu at-tumakninata fil arkani sapa An-Nawawi Imam Nawawi fit tahqiqi ing dalam kitab at-tahqiq dan musannaf didukung ambek Imam Nawawi nang ngene kitab at-tahqiq ya setuju nek tumaknina termasuk rukune salat. Rukun sing dhewe dadi termasuk rukune salat dadi wajib dilakoni. Wa ghairul musannifi sakliyane musannaf sakliyane Imam Nawawi ana sing duweni pendapat wa ghairul musannifi lan utawi liyane musannaf iku ya ja'aluhan dadekake sapa ghairul musannifi ing tumaknina dadekake hayatan ing sunnah hayat. Dadi ana sing duweni pendapat nek tumaknina iku sunnah hayat. Sakliyane Imam Nawawi sakliyane musannaf ana sing duwe pendapat nek sunnah hayat. Dadi tumaknina iku sunnah hayat.
Sunnah hayat tabiatan kang anut lil arkani maring pira-pira rukun. Nek masuk sunnah hayat berarti sampean gak wajib nglakoni, tapi umpama gak dilakoni kudu sujud sahwi. Kan sunnah hayat ana sunnah abad ana sunnah hayat ana rukun. Nek rukun wajib dilakoni, nek gak dilakoni gak sah. Nanti sampean nganggep rukun itu termasuk sunnah hayat. Oh, tumaknina itu termasuk rukun ta sunnah hayat. Nek rukun wajib dilakoni, nek sampean nganggep sunnah hayat ya ora wajib dilakoni. Tapi Imam Nawawi ambek musannaf kitab Fathul Qarib iki nganggep tumaknina iku rukun dadi wajib dilakoni. Nek gak dilakoni gak sah salate. Wasabiulan utawi kang nomor 7 sangka rukune salat sing wajib dilakoni iku arafu tangi minar ruku'i saking ruku' wal iktidalu lan iktidal ko iman hale ngadeg alal hayati ing atase tingkah allati kana kang ana sapa man iku alaiha ing atase hayah qabla ruku'ihi ing dalam sadurunge ruku'e man min kiyamin saking jumeneng utawa ngadeg min qiyami qadirin saking ngadege wong kang kuwasa wa udun lan wong kang lungguh ajizin kang apes anil qiyami saking ngadeg to saking jumeneng. Rukun sing nomor 7 tangi sangka rukuk dan iktidale iku termasuk rukun. Dadi sampean tangi mantun rukuk kan tangi ngadeg kan. Lah tangi sangka rukuk terus sak ngadege iku ya termasuk rukune salat. Kudu sampean lakoni. Jadi itu termasuk rukuni sholat tangi sangka rukuk mantun ngonten iktidal kan iktidal iku lak ngadeg. Jadi ngadeg sesuai keadaan iku mang berdiri bagi orang yang melakukan sholat niku wau. Jadi mantun tangi sangka rukuk terus iktidal. Lah itu termasuk rukun nggih. Wajib dilakoni bagi wong sing mampu. Nah umpama ana darurat misale lara dan lain sebagainya kan iso isara. Sing penting ana iktidale. Jadi mampu, sehat, mampu. Pokoknya rukun itu catatannya bagi sing mampu. Nek gak mampu, ya berarti kok kan ono solusi. Bagi sing mampu wajib dilakoni rukun iku. Wasaminu lan utawi kang nomor 8, rukun sing nomor 8. Iku at-tumakninatu. Soalnya musannaf ini memasukkan tumaknina sebagai rukun. Lah mantun tangi sangka rukuk terus iktidal iku ana tumakninai dan tumakninai ya termasuk rukun sing nomor 8. Wasaminu lan utawi kang nomor 8 iku at-tumakninatu tumakninah. Tumakninah iku ya mandeg sakwusi obah jenenge tumakninah. Fihi ing dalam iktidal. Jadi ketika iktidal iku ana tumakninai, ana berdiami. Ayil iktidali tegese iktidal. Jadi ketika iktidal iku mang ana tumakninai. Gak oleh sampean mantun tangi sangka rukuk iktidal langsung katik mandek langsung bergerak maneh. Gak oleh. Kudu ana mandeke. Mantun tangi sangka rukuk iktidal kudu ana mandeke. Lah iku mandeke iku jenenge tumakninah. Lah biasane kan ya ana dungane pas wae tumakninah iku mang. Ana ing diwaca dungane ya apa? Pas wae iktidal iku. Mana iktidal maca donga apa biasane? Mari tangi sangka rukuk kan ngadeg iktidal jenenge. Lah iku ana tumakninae maca apa? Maca apa biasane? Sampai endi Rabbana lakal hamdu sampai usamawati wal ardi wa mil huma syi'ta min syai'in ba'du. Sampai iku tok. Nek Kanjeng Nabi ku rada dawa, iku ngono separo jekan. Jono maneh. Cuma sama napal iku tok minimal sakmono. Lah iku ketika tumaknina maca donga iku. Lah tumaknina iku hukume wajib. Soalnya termasuk rukune salat sing nomor 8. Wattasi'u lan utawi kang nomor 9, rukun sing nomor 9 iku as-sujudu sujud. Iku as-sujudu sujud marrataini kelawan rong ambalan. Fi kulli rakaatin ing dalem sakben sak rakaat atau ing dalem sakben sak rakaat. Dadi mantun iktidal kan ana tumakninai, iktidal iku ya rukun, tumakninai ya rukun, mantun ngonten kan langsung sujud. Langkah selanjutnya niku lho, urutane iku. Ngurutno iku ya termasuk rukun nggih.
Dadi sampean nglakoni sesuai urutan iku ya rukun yoan. Dadi mantun iktidal niku lak sampean langsung ganti sujud sih. Lah proses sujud iku mang sujude iku mang hukume ya wajib. Soalnya sujud iku termasuk rukun. Di setiap rakaat. Jadi sujud ping pindho di setiap rakaat. Setiap rakaat kan sujud. Engko rakaat kedua ya sujud baru lungguh kan. Lah sujud 2 kali ku mang sadurunge lungguh mang kok. Iku ya rukun yoan wajib dilakoni. Wa qalluhu lan utawi luwe titike sujud lan utawi luwe titike sujud iku mubasyaratu ba'di jabhatil musalli. Tetemune sebagiane baduke wong kang salat. Tetemune sebagiane baduke wong kang salat ketika sujud niki. Mau diasujudihi ing dalem panggonane sujude musolli ing dalem panggonane sujude musolli minal ardi tetemu minal ardi saking bumi au ghairiha utawa liyane al ardi au ghairiha utawa liyane al ardi wa akmaluhu lan utawi luwe sempurnane sujud lan utawi luwe sempurnane sujud iku ai yukabira yen to maca takbir sapa wong lihuwihi maring tumurune wong lis sujudi maring sujud bila raf'iyadaihi kelawan tanpa ngangkat tangan lorone wong wayada ulan nyeleh sapa wong rukbataihi ing dengkul lorone wong rukbataihi ing dengkul lorone wong summa yadaihi nuli tangan lorone wong summa jabhatahu nuli baduke wong wa anfahu lan irunge wong. Dadi iki rukun yang nomor 9 ditenono sing termasuk rukun. Sing nomor 9 termasuk rukun iku sujud. Jadi sujud termasuk rukun. Di setiap rakaat itu kan ana sujude sadurunge lungguh pas oleh rakaat kedua niku. Sujude iku termasuk rukun dadi wajib dilakoni. Paling titik sujud, maksudnya sujud minimal wong sujud, nglakoni rukun sujud iku minimal separuh bathuke iku nemplek. Minimal separuh bathuke nemplek nang panggonane sujud. Jadi minimal separuh bathuke, gak kudu bathuke kabeh ditemplekno gak. Jadi separuh bathuke minimal. Iku wis cukup, wis nggugurno rukun sujud, minimal separuh. Lah sing paling sempurna ketika sujud, niku sampean ketika proses sujud. Dadi pas wae sujud ambek muni Allahu Akbar. Tapi Allahu Akbar niku mboten rukun, gak wajib. Muni Allahu Akbar ketika proses sujud niku lho. Muni Allahu Akbar terus mantun ngonten tanpa mengangkat kedua tangan. Nek pas wayahe ruku utawa iktidal, tangi sangka iktidal kan ana sunnah ngangkat kedua tangan. Pas wayahe muni Allahu Akbar gitu. Kan ana sunnah ngangkat kedua tangan. Pas wayahe ruku utawa pas wayahe tangi sangka ruku utawa pas wayahe takbir, kan ana ngangkat tangan loro iku sunnah pas wayahe muni takbir Allahu Akbar. Tapi nek pas wayahe sujud niku mboten wajib, tapi gak usah ngangkat kedua tangan, tapi tetap maca Allahu Akbar pas proses sujud niku lho. Muni Allahu Akbar minimal bathuke separuh nemplek, dene nemplek kabeh ya gak apa-apa, minimal separuh nemplek, urutane sing sempurna. Mantun ngonten mantun bathuke nemplek, kudu nemplek iki bathuke. Mantun bathuke nemplek meskipun separuh kan wis sak. Bathuke nemplek genti dengkul lorone kudu nemplek. Dengkule kudu nemplek. Dadi mantun bathuk urutane sing apik. Bathuk terus dengkul. Ketika sampean sujud iki lho. Bathuk terus dengkul loro, mantun dengkul loro, tangan loro. Ojo brek bareng. Kanjeng Nabi pernah duka soal ngono nek brek bareng antarane tangan ambek dengkul loro bareng iku lak koyo hewan kulian. Utawa tangane dhisik. Gak sopan. Dadi mantun bathuke bathuk terus mantun ngonten genti dengkul loro terus genti tangan loro sing nemplek itu. Lah nempleki tangan niku ngene ya biasa nggih, ojo beger ngene. Nek beger kan ketika sampean rukuk kan. Ketika sujud itu tangannya biasa ngene nemplek. Mantun kan urutane mantun bathuk minimal separuh kan. Bathuk terus tangan loro terus bathuk mantun ngonten urutane tangan loro terus dengkul loro mantun ngonten genti
irunge. Ganti bathuke terus irunge. Oh gak apa-apa berarti tangan loro terus dengkul loro bathuk irung. Tapi irung mboten wajib nemplek nggih, sunnah nemplek. Sing penting bathuke iku sing penting. Bathuke meskipun separo iku sing pas sujud iku. Dadi sujud kan rukun. Lah rukun iku wajib nemplekno bathuk separo. Luwih sempurnane ya sak irunge pisan. Tapi gak wajib irunge. Nanti irunge ya nemplek, bathuke nemplek, irunge ya nemplek. Karena irunge pesek Gus angel nempleke. Ya nemplek titik kan gak apa-apa sih, tapi gak nemplek ya gak apa-apa, sing penting bathuke iku separo lah nemplek. Mantun ngonten. Dadi tangane loro ya nemplek, dengkul lorone ya nemplek, bathuke nemplek separo wis gugurna rukune sujud. Luwih utama sak irunge ya nemplek. Wal asyiru lan utawi kang nomor 10. Rukun sing nomor 10 iku at-tumakninatu tumakninah. Dadi pas wae sujud ya ana tumakninah ya wajib soalnya rukun fihi ing dalam sujud. Dadi ketika sujud mantun nempel langsung sampean ngadep maneh gak oleh. Dadi kudu ana tumakninah mandeke. Lah ketika mandek wae sujud iku kan maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kan ping 3 kan anjurane. Wal asyiru lan utawi kang nomor 10, rukun sing nomor 10 iku tumakninah fi ing dalam sujud. Ai sujud iki tegese sujud. Bihaisu yanalu kelawan sekirani yen to merkoleh maudhi asujudihi ing nggon sujude wong apa sikalu roksihi abote sirahe wong. Jadi ketika sujud iku mang pas wae tumakninah iku mang kudu sirahe iku mang abot. Maksudnya didele temenan ketika sujud niku. Sirahe kudu didele temenan, nemplek temenan bathuke. Ora nemplek-nemplekan. Nemplek-nemplekan rodok ngawang sampean angkat kan beda ambek nemplek didele. Kan sampean kan ya iso nemplekno nang ngene bin tapi posisine jek sampean angkat kan ya iso. Meskipun nemplek, ambek nemplek didele temenan iku beda. Lah iku tumakninah nang ngono mang pas wae tumakninah sujud iku bathuke kudu nemplek temenan. Dadi ana beban nang kono. Beban tumakninah iku mang ketika sujud, beban kepala iku mang lho ngeneki ke tempate sujud. Oleh tafilan ora cukup apa imsasu roksihi ngepokake sirai wong maudhi asujudi ing dalem panggonane sujude wong. Tadi gak cukup sampean mek ndemokno bathuke sampean nang ngene tempat sujude tok, mek ndemokno tok tapi diangkat posisi kepala gak cukup. Tapi kudu didele temenan. Didele ndase bathuke kan nemplek. Ha iku bathuk nemplek kan sujud. Sak tangan lorone nemplek, sak dengkul lorone nemplek, nek perlu sak irunge ya nemplek. Lah tumakninah mantun ngonten tumakninah meneng diluk tumakninah iku ya rukun ya wajib. Lah ketika tumakninah iku mang ndase ya kudu didele temenan. Ora oleh mek di templekno tok titik gatik didele. Dadi ana beban lah ndase iku ndele nang ngene tempate sujud. Bal yatahamalu balik metelake sapa wong. Balik metelake sapa wong bihaisu laukana kelawan sekirane lamun ana sampeyan diomongi arek-arek sing nang leh lho. Gus niku lho Gus guyu mawon ngene jare. Sinten namine ngono takokno ngono. Saya kon guyu ae. Kon guyu apa sih? Oleh tafilan ora cukup apa imsasu roksihi ngepokake sirahe wong mau diau sujudihi. Bal yatahamalu balik metelake sapa wong bihaisu laukana. Kelawan sekirane lamun ana iku tahtahu ing dalem nisore wong apa ketsnun kapuk masalan kelawan umpamane yo lang kabasa mongko yekti leduk iku tertekan lan habasa mongko yekti katekan utawa leduk apa kutsnun wadhara lan pertelo apa asyaruhu labete kutsnun ala yadin ing antasi tangan lau furidat lamun den paril iku maknane paril lamun den paril maksudnya didele lamun den seleh ngono ya kene apa yat tahtahu ing dalem nisore kusnun ing dalem nisore kusnun niku ketika sujud. Tadi gambarane misale ana kapuk
nang tempat sujud sampean, kapuk iku lho sampe bekas sampean keneki bathuke sampean. Iku kan berarti ndudono nek kudu diteken ketika sujud. Berarti bathuke kudu neken nang ngene tempate sujud. Umpama ana kapuk didelek, kapuk iku lho sampe cemet, sampe ana bekase. Umpama kapuk iku mang rada teles ana bekase, memang mantun ketindian sirahe sampean. Dadi gak cukup sampean mek ndelek nemplekno tok bathuke sampean nang ngene tempate sujud gak cukup, kudu ana tekanan. Jadi dan niku termasuk rukun salat. Sujud rukun, tumaknina ya rukun. Wal hadiyasar lan utawi kang nomor 15, lan utawi kang nomor 11. Termasuk rukune salat sing nomor 11. Iku al-julusu, longgo. Rukun niku nek gak dilakoni gak sah lho salatmu. Dadi kabeh kudu dilakoni. Iku al-julusu longgo. Baina sajadataini ing dalam antarane sujud loro. Jadi duduk di antara dua sujud. Kan rakaat pertama ana sujude, sujud itu kan rukun. Rakaat kedua ya ana sujude, ya rukun. Sak tumakninai kan ya rukun. Terus duduk mantun-mantun kan lungguh. Oleh dua rakaat kan lungguh. Lungguhe iku ya rukun, ya wajib dilakoni. Baina sajadataini ing dalam antarane rong sujudan. Fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat iku sawaun padha. Salat utawi yen to salat sapa wong ko iman hale wong kang ngadeg au ko idan utawa hale wong kang lungguh au mudtajian utawa hale wong kang turu miring wa qalulan utawi luwe didike aljulus baina sajadataini lan utawi luwe didike aljulus baina sajadataini iku sukunun meneng baina ba'da harokati a'dha'ihi ing dalam sakwuse obahe pira-pira anggotane wong ing dalam sakwuse obahe pira-pira anggotane wong wa akmalhu lan utawi luwih sempurnane al-julus baina sajadataini iku aziyadatu nambahi ala dalika ing atase mengkono sukunun nambahi bidu'ai kelawan donga alwaridi kang tumeka saking Kanjeng Nabi fihi ing dalem aljulus bainas sajadataini Jadi rukun nomor 11 niku lungguh di antara dua sujud. Dadi mantun oleh rong rakaat lungguhe iku wajib soalnya termasuk rukun. Lah lungguh iku mang wajib memang bagi wong sing ngadeg ta wong sing salate ngadeg ta salate lungguh ta salate turu miring, tetep wajib ana lungguh di antara dua sujud. Paling titik lungguh iku mang meneng. Sakwise obah terus sampean lungguh meneng. Kan lungguhe kan lungguh iftiros jenenge. Lungguh iftiros kan rada beda ambek lungguh biasa kan. Wis kaya lungguh salat iki lho. Dadi lungguh niku wau lungguh iftiros jenenge. Iku wajib hukume. Soalnya termasuk rukun. Sing luwih sempurna niku mboten cukup mek meneng tok, mek lungguh ngono tok, tapi maca donga. Soalnya Kanjeng Nabi biasanya maca donga ketika sujud niku. Oh ketika ana dungane, tapi donga sing teko Kanjeng Nabi ketika lungguh iku mang. Biasanya kan maca donga kan maca iku apa biasanya nek pas wayahe lungguh? Tahiyat kan. Engko tahiyat iki ya masuk kan pas wae lungguh iku lak maca tahiyat di sampean ya. Lah tahiyat iku engko termasuk rukun yo wajib diwaca. Kok mantun ngonten on mari tahiyat kan ana selawat nang jero tahiyat iku. Iya termasuk rukun. Falau lam yajlis mongko lamun ora lungguh sapa wong. Baina sajadataini ing dalam antarane rong sujudan. Bal sora balik dadi sapa wong ilal julusi maring lungguh iku aqraba luwe parek ya lam yasiha mongko ora sah apa aljulus Lah umpama sampean gak nglakoni duduk di antara dua sujud ya gak sah salate yoan. Soalnya kan ninggal rukun. Wasania asyara lan utawi kang nomor 12 iku tumaknina fihi ing dalam julus.
Fihi ing dalam julus ayil julusi tegese lungguh baina sajdata ini ing dalam antarane rong sujudan tumakninai yo wajib soalnya rukun. Tadi lunggune di antara dua sujud wajib soalnya rukun tumakninai yo wajib. Wasalisa asal utawi kang nomor 13 rukune salat iku al julusu lungguh al akhiru kang akhir lungguh terakhir. Nek salat maghrib kan lungguh terakhire nang rakaat ketiga kan. Nek salat isya ngono kan lungguh terakhire nang rakaat keempat kan. Lah duduk terakhir iku ya wajib soalnya termasuk rukun. Ayat ladi tegese lungguh yakibuhu kang ngiring-ngiringi ing aladi apa assalamu salam apa assalamu uluk salam. Lungguh terakhir iku lungguh sing ngiring-ngiringi salam. Tadi lungguh sing beriringan dengan salam. Iku lungguh terakhir dan iku hukume ya wajib soalnya termasuk rukune salat. Wa rabi asyara lan utawi kang nomor 14. Rukune salat sing nomor 14 iku at-tasyahudu tasahud. Iku at-tasyahudu tasahud ya at-tahiyatu iku lho. Tasyahud iku ya termasuk rukun wajib fihi ing dalam julus ai fil julusi tegese lungguh al akhiri kang akhir tadi nang lungguh akhir iku ana tahiyate iku termasuk rukun wajib dilakoni wa aqallu tasyahudi lan utawi luwe titike tasahud utawa tahiyatu niku tahiyat niku utawa tasyahud tahiyat iku jenenge tasahud iku wajib hukume paling titik saman ketika maca tahiyat iku at-tahiyatu lillahi salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wis kata manani kesuwen wa akmalut tasyahudi lan utawi luwe sempurnane tasahud iku mang tahiyat sing paling titik munine kaya ngono sing paling akeh sing sempurna munine at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah kaya biasane sampean. Tadi saman amal lo sing saman apal iku malah yang paling sempurna. Tadi iku tasahud iku wajib nang lungguh akhir. Muni at-tahiyatu iku lho wajib hukume. Mantun ngonten wal khamisa asyara. Lan utawi kang nomor 15, rukun nomor 15 iku as-sholatu. Mantun tahiyat kan ana sholawate. Mantun tahiyat niku lho, mantun tahiyat utawa mantun tasyahud kan ana sholawate. Allah mantun nganu lho wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kan iku sholawate iku. Lah iku ya termasuk rukun ya wajib. Wal khamisa asyara lan utawi kang nomor 15 iku as-sholatu ala nabi. Sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fihi ing dalem lungguh, fihi ing dalem julus utawa lungguh. Ai fil julusi tegese ing dalem lungguh al akhiri kang akhir. Dadi nang lungguh akhir sholawat iku ya wajib. Dadi tasahude wajib nang lungguh akhir. Sholawat ya wajib badal farahi ing dalem sakwuse rampung sholawate diwaca sakwuse maca minat tasahudi saking tasahud. Minat tasahudi saking tasahud. Lah sholawate minimal nek sholawatmu itu termasuk sholawat sing akeh wisane sampean waca. Sing Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ngantos mantun iku. Sholawat iku termasuk akeh. Soale oleh sholawate mek titik oleh. Paling titike wa qallu sholati lan utawi luwe titike sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi mantun sampean tasahud maca tahiyat iku sholawate Allahumma sholli ala Muhammad wis sah wisan. Paling titik sakmene. Tapi dene sampean sholawat kok biasane malah luwe apik. Wasyara lan awe isara apa kalamul musannifi. Kalami musannif anna sholatas luhune. Sholawat alal ali ing atase keluargane kan biasanya sampean nek sholawat lah ana keluargane sih. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampean kan ana ngunune biasane. Padahal minimal kan Allahumma sholli ala Muhammad iku wis sah kan ketika maca sholawat pas wayahe lungguh terakhir. Dene sampean tambahi wa ala ali nang keluargane, iku ora wajib. Nambah iku ora wajib. Tapi sunnah, ora wajib tapi sunnah. Iku la tajibu ora wajib apa? As-shalat alal ali wa huwa hali utawi hukum kang bener iku kadalika hale kaya mengkono-mengkono layajibu. Bal hiya balik utawi as-shalat alal ali, sholawat nang keluargane iku sunnatun sunnah. Ora wajib tapi sunnah. Soalnya sholawat kan sing wajib nang lungguh terakhir niku minimal Allahumma sholli ala Muhammad. Dene nambahi keluargane kayak sama nambahi Nabi Ibrahim sak keluargane kan nambahi keluargane Kanjeng Nabi iku ora wajib tapi sunnah. Tadi sing termasuk rukun sholawate nek nang keluargane sunnah.
Wasadisa asyara lan utawi kang nomor 16, rukun sing nomor 16 iku atas 5 uluk salam. Al ula kang awal. Dadi salam pertama iku wajib, nek salam kedua sunnah. Salam pertama uluk salam pertama iku wajib, soalnya termasuk rukun. Wajib lan wajib apa iko usalami nibaaken salam halal kuudi ing dalem nalikane lungguh. Dadi sampean muni assalamualaikum utawa uluk salam pertama wajib, nek gak dilakoni gak sah salatmu. Dadi sampean salat gatik salam yo gak sah. Soalnya wajib termasuk rukun. Salam pertama nggih ing wajib. Wa aqalluhu lan utawi luwe titike salam, paling titike uluk salam iku assalamualaikum. Paling titik assalamualaikum iku wis gugurna kewajibane uluk salam. Marotan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Wa akmaluhu lan utawi luwe sempurnane salam iku assalamualaikum warahmatullah. Utawa assalamualaikum warahmatullah. Iku tambah sempurna tambahan. Minimal assalamualaikum. Dene assalamualaikum warahmatullah tambah sempurna tambah apik. Sing jelas salam pertama iku salam pertama ketika lungguh terakhir lho iku samantune lungguh terakhir iku hukume wajib termasuk rukun. Nek sing kedua salam kedua sunnah. Marota ini kelawan rong ambalan, yaminan ing dalam arah kiwa wasimalan arah tengen. Yaminan ing dalam arah tengen wasimalan arah kiwa, wasimalan arah kiwa. Wasabi asyara lan utawi kang nomor 17, rukun sing nomor 17 iku niatul khuruji niat metu minas sholati saking salat. Tapi iki khilaf. Jadi sampean mantun salam, kan terakhir niku salat kan ditutup ambek salam. Salat itu kan pekerjaan yang dilakukan sing diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Iku pendapat sing paling sahih. Lah mantun ngonten ana sing mlebokno rukun maneh mantun salam. Nggih niku niat metu salat. Cara mantun salat zuhur niat metu salat zuhur. Niat mareni salat zuhur. Iku dimasukno rukun nang kitab niki. Tapi nang kene ya dijelasno nek iku khilaf bainal ulama. Ana sing ngomong iku rukun, ana sing ngomong iku mboten rukun. Nek aku sih setuju gak rukun. Wasabi asyara utawi kang nomor 17 iku niatul khuruji niat metu minas sholati. Wa hadalan utawi iki niatul khuruji minas sholati iku wajhun dalan marjuhun kang den unggulaken. Wa qilalan den ucapake apa la yajibu ora wajib apa dalika mengkono-mengkono niatul khuruj minas sholat. Tapi ya tetep luwih apik dilakoni. Luwih apik mantun salam iku sampean niat metu saka salat. Meskipun iku khilaf, ana sing ngomong rukun, ana sing ngomong gak. Apa niat niatul khuruji tegese niat metu. Wa dal wajulan utawi iki dalan. Wal asahu yaiku kang luwih sahih dan kedua pendapat niku sing paling sahih, paling kuat pendapat sing tidak memasukkan rukun. Dan niat metu salat iku ana sing ngomong rukun, ana sing ngomong gak, tapi pendapat sing paling kuat tidak memasukkan rukun. Soalnya iku umpama dimasukno rukun yo rada kangelan yoan. Cowong iso nglakoni yo rada kangelan. Mangane khilaf iku bainal ulama. Sing ngomong rukun ana sing gak. Dadi misale sampean mantun salat, mantun salam kan ya wis sih sampean biasane. Nek mari salam niku. Lah iku umpama dimasukno rukun, sampean kudu ana niat metu saka salat. Nek iku masuk rukun. Tapi khilaf. Ulama ana sing ngomong ora termasuk rukun, jadi gak wajib niku. Dan iku pendapat sing luwe kuat. Wasamina asyara lan utawi kang nomor 18 rukun sing terakhir iku tartibul arkani, ngurutaken pira-pira rukun. Dadi urut ket awal sampai akhir iku ya termasuk rukun, gak oleh sampean blinjati. Dadi kudu urut. Hatta baina tasahudil akhir sehingga ing dalem nalikane tasahud akhir. Washolati ala nabi lan sholawat ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fihi ing dalam tasahud. Wa qaluhu lan utawi dawuh musannaf dawuh ing alama dzakarnahu. Alama ing atase perkara dzakarnahu kang nutur sapa ingsun ing ma iku yustasna den jabaake minhu saking kaul apa wujubu muqaranatin niyati wajibe barengaken niat li takbiratul ihrami maring takbiratul ihram. Takbiratul ihram niku apa wajib bareng ambek niat nek nang kene mboten. Soalnya itu pengecualian. Tadi sing penting sampean pas waya takbiratul ihram kan nglebokno niati salat. Sing penting ana niati salat nang takbiratul ihram iku wis sah. Ana niat sampean menghadirkan salat zuhur, salat asar, salat tompo wis sah. Gak kudu bareng. Yo gak kudu pas muni Allah sampai akbar, gak kudu ngono.